Nuwun saking para pamirsa pamirsa budaya sugeng dalu sugeng kepanjen malih kaliyan keluarga kesenian Jawi Ketoprak Mataram Sido Budaya saking Padukuhan Sidowayah Kalurahan Sukorno Kapanewon Sentolo ingkang ing dalu menika sampun swadya kepareng aturaken pasugatan Ketoprak Mataram
kanthi mendhet lakon Sura Menggala Suminten Edan. Sura Menggala Suminten Edan. Pagelaran ketoprak Sida Budaya wonten ing dalu menika sinengguyung dening para kadang-kadang seniman lan seniwati saking tlatah Kapanewon Sentolo minggahipun Kabupaten Kulon Progo. Pendamel utawi dalang kaasta dinipun Ki Sarwu, keprak kaasta dini panjenenganipun Ki Anom Sucandra, pranata gending kaasta dinipun Bapak Karno, rinenggos swanten ing paranggana dening panjenenganipun Ibu Sunarti, Ibu Jumi saha Ibu Lasmi. Ingkang sedaya menika wau dipun sesepuhi dening pinginipun Bapak Sukiyo Pendek. Para pamirsa, keparingi mangke badhe kawaosaken menggah para paraga ingkang samya pangayahi wajib. Panembahan Agung dalu menika katindakaken dening pinipun Bapak Sunardi, Lurah Kedung Sari, Kapanewon Pengasih. Dening pinipun Bapak Sawabi ngayahi dados Patih Selo Aji. Nata kusuma katindakaken dening Bapak Gunardi. Ing dalu menika panjenenganipun Bapak Gunawan, Lurah Demangrejo ngayahi dados Raden Subroto. Warok Sedadarma katindakaken dening Bapak Sagirin. Ewondene Ibu Subekti ngayahi dados Nyai Secodarma. Suminten katindakaken dening pinipun sederek Tarajiah, ewondene Ruwang utawi Abdi katindakaken dening sederek Antok saha Anom Sucandra. Warok Sura Menggala katindakaken dening pinipun Bapak Suwarto, dening pinipun Floren Dispawati dalu menika kepareng ngayahi dados Cempluk Warsiah. Bapak Tukijo pinitados ngayahi minangka Sura Bangsat. Ewadene Sura Gento katindakaken dening Bapak Teguh, Lurah Kalurahan Sentolo. Kadherekaken dagel dening Bapak Saridi lan Ibu Asih Lestari. Para pamirsa setresna budaya, sasuwuking gending pabuka menika tumuli saking keluarga kepareng badhe ngadani upacara Tigas Tumpeng. Purna upacara tasakuran Tigas Tumpeng ing manggih tumuli pagelaran Abdi Luhung Ketoprak Mataram wonten ing dalu menika kawiwitan. Sugeng ngamirsani Jaya Wijayanti, Suradira Jaya ningrat lebur dening pangastuti Rahayu Sagung Dumadi. Sugeng ngamirsani salam budaya. Nuwun matur nuwun.